Aja lali bolo di subscribe ya. Channel Muda Tekil. Iki perjuangane para Karang Taruna pemuda. Iki enek jembatan ekstrim. Kau ini jembatannya mendul-mendul. Hati-hati lek sing liwat kene. Karo dulur-dulurku YouTube sing aku ra iso nyabur lewat nyang omahe sepurane sing akeh. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Spiro-piro luputku aku nyuwun ngapura. Sambah nuwun sing kanca-kanca kowe wis melu ndeloki konten-kontenku, muga-muga sampean iso terhibur karo suasana desaku. Omahe adoh bola kalau isian kira kono. Kayak isik kandang sapi wedhus. Sampai ngus-ngusan. Hai, iki lho malinge saiki gelem ngaku. Biyen iki pemaling anu nongko jereke. Nah, aku lho omahe sing ngerti nyanyi nggone wong sepuh. Nom sing nom-nom kudune terus melu ngimider. Mesti nyanyi me sing sepuh-sepuh. Nggone sampean yo ngene. Yo kandangi sapi. Sapine suwe monggo. Sampai teko ngomahe jan. Sungkeman sih. Kudu banget iki medaya suasana lebaran di 2026. Kula nuwun samedang sedaya mawon. Dan bludak lek ning desa. Alhamdulillah rame. Kayak konten kreator kayak nggalan itu ure. Kising tuan rumah ngopi dhisik koncone piye iki? Yo ngelakon koncone ketinggal montore mati ke. Piye gimana kok terus ketinggalan? Sakne. Sabar bolo. Nah. Bolo iki arep nyang omah burine. Aja lali di like, komen, di subscribe channel Muda Tekil. Kita jemput ke rumah atas. Jemput teman kita yang satu. Kita obrak-obrak. Ning desa dalane munggah medun gampang dhuwur. Biasa. Masih antri bolo. Sik bolo iki mertamu isin kene njero. Arep salim. Assalamualaikum kula nuwun. Ternyata teman kita yang satu tidak di rumah. Ki mlaku biareng ritek ra atur manten. Ki arep apa ki jenenge? Wong reunian. Daerah kene iki jenenge Aris eneng piro to? Sitok. Ning kono kuwi tok. Heeh. Apa anak wedok? Loro. Cewek. Sitok sik cewek, sitok serabi.
Kerjaan Surabaya. Curhatan gue. Udah maksudku udah jurusan gue. Udu. Serius belasah motor emang bae. Awas. Kayak sesepuhe, Kai lho, Mbak. Mbak sapa sesepuh namanya? Jembatan Siratul Mustaqim. Serame gayeng ya. Tamune jen akeh. Beludak. Nah, terus koyo ngene iki. Bar.